Banjur aja dileg. Lajeng diusapake ana ing alismu. Oke. Diusapake alismu. Nggih. Madhep rono. Us. Ana apa dong? Weruh apa dong? Aduh, gede banget Kang. Apane kok nglembreh? Apane sing nglembreh? Aduh. Oh. Apa dong? Weruh apa sih? Gede banget lembre tekan mudel. Apa sih? Kene. Tadi. Kene. Susu. Hah? Susu. Apa? Susu. Menan apa? Main. Raine sih, raine wus. Si ana si apa? Berpower. Buta pinggir darat. Toh, bener bisa. Kowe nolo gareng nggih. Dusap nggih. Aduh. Kae deleng anak. Oh iya. Ana apa-apa ora jare. Aduh. Dong. Kempole dong.